Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kula balik, niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Edan tenan. Aku iki goblok-gobloke wong. Haming dikempet kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumahku kaya rasane padha e. Sosone nek ngempet ora mendelik-mendelik. Sampean weruh. Kuku kula mateng, maju. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu, mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng gendhewa. Heeh. Pusaka kula mbat-mbat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silit. Tatit, tatit. Cul. Heeh. Kena dadane Antasena. Oh, kuku kula joget seneng banget. Nantun nantun tak jeng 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 jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantun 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 pokoke kula kuku kula seneng banget. Sampeyan sampean krungu kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula balik, niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebab mula aku iso omong karo kowe ta, aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena. Aku ra iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? D. D. Madhep rene. Ngono. Teruske ora? Ora wis wis. Kok kowe ngawur. Ngawur piye? Sing sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah iki nganggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrato kaya kena. Tak kempit. Edan. Edan tenan. Aku iki goblok-gobloke wong. Haming dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumahku kaya rasane padha e. Sosone nek ngempet ora mendelik-mendelik. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Ha saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kosek. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Jiar kowe ora. Nek Siwa Semar mbangun desa aku mbantu, nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundhenku Kurawa. Ya ya ora masalah, wong aku ya ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya ya maju kaya inspektur rasane. Ndara Antasena, apa, Gong? Sampeyan mbantu kare Semar to? Bantu mesti. Nek mbantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku? Nek wani nantang wani nandangi. Ya, ya ora masalah. Oke, oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatotkaca? Nggih. Sampeyan nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampeyan dijedi teng Kawah Candradimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke ming kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Garukaca njedhul saka kawah niku ming kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah ke perintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Ya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Ya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kalih bapak kalih Petruk kalih Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta ya durung rampung-rampung wawahi perkara Karang Kadempel, Dempel. Sing gedhe pangapuramu, rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Piye? Sampeyan nggih mboten purung nabi kula. Ora, terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, nggih, Bagong. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Opo, Bagong? Sampeyan tresna kali kula to? Tresna. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedagan iki aku mung iso mbantu 150, Bagong. Kula tekan dhuwit to iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ora iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dha kaya ngono ya iki. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus? Aku njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Methuke Kurawa, lakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandangane dhewe, Pak. Kok njewewek-njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek nggo omong seru lara e, Pak. Mun jawab ya, Pak. Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Njuk batine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Ya sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati yo mati yo, mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelengmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan, edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak, nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngenjarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Truk, mbok ora ngene to, Truk. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku, aku abdimu ora tok belani kowe. Rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Heeh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do mbebeda aku. Tak plotroke kathokku, kathokku aja aja aja. Mundur ngono. Ah, mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono, sonag aku nek lakon Semar bangun desa. Lho, kok emoh ngopo? Adeg-degan aku. Asem e, saestu, Den? Iya, tenan. Oh, asem iki. Ah. Niki mbak niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe waduh. Kowe tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak, enggak, gak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku, oh, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah, tak totoki ndase Bagong omongane. Kowe ngopo? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe aku jenes, aku sengit karo kowe kok kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kuwi sing sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ah, ora. Kowe menungsa ya ngono wis sengit aku. Nggih, Jan nggih? Iya. Kok metu kok? Iya. Ndara Abimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Gatotkaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garkaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek nek kira-kira mengko kowe kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Mandekata lawan pindhi pasor tambur myang suling pepandhen dalutek. Ong ong myang suling pepaling pepandhen dalutek. Ong Dek Pate, pripun Kakang Durna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir-sarsir mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Durna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar-wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ken boyong Semar sapa sing dadi pepalang kudu disingkirake dipate. Oh inggih, Dursasana lho. Oh wis kowe wis krungu ngendikaning Kakang Mremban Durna nggih, lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing pepalange karepe Kakang Durna mboyong nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Wah, nggih ngestakaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu-klungsu nek melu padha budal. Iso ae kula dherekaken Kakang Mas Moha, Mas kula dherekaken. Kepapak keperanggul mungguing ajurit. Kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar. Ong ong. Kepapaknya mungguing aloka. Ong. Antasena, Pakdhe Surtayu iya. Lah kok dadi kowe ngaglah ning dalan. Monggo sing ngendikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakdhe. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakdhe Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparengake lan aku sing ora ngikhlasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakdhe kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakdhe arep nekat. Ora wira-wira antas malah-malah bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakdhe, nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para punden Sata Kurawa. Ora usah dadak duwe rasa ewuh pekewuh. Ayo, gage bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakdhe-pakdheku Kurawa. Mati ya. Cocok tumbak jebol dadamu parah. Walah. Wah. Minggir. Wah, Gatotkaca dasar para nyata. Siwa Kartomarma mboten purun kundur kula ingkang badhe ngunduraken Kurawa. Wah, kelakon pecah dadamu. Monggo dipun jajal. Hot, mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. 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 Antarja. Piye? Pak Di Durma Gati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak penehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejah apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ora kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding kudu tanganmu. Melocat siramu. Ayo tibano. Mati ae. Modal e. Wedan. Tanganku keju-keju Antarja. Modal e. Wah. Aduh. Wah. Wah. Wedan. Wah. Wah. Aduh. Wah. Wah. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten korban. Kula semanggaken. Kose-kose Sertayu wonten dawuh. Mungsuhmu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati nduga mono. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsuhmu sapa? Kartomarma, anak kula pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, kula ora iso mabur, le temandang sak penake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok gak nggih. Wah. Durma Gati perang. Pelang man. Heeh. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki anake Werkudara cek mbarep Antarja. Wah, Antarja. Heeh. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klida, heeh. Kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cicit. Barang niku dheweke le temandang ngece banget, ngece banget. Ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula cil. Secandak sirah kula jegloke nganu dengkul ngene. Deng gleng gleng diwalik kayang cengele. Ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki, mang mriki. Sampeyan dadi kula, kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mrakteke? Lho, apal man. Sampeyan maju, sampeyan maju. Hop, ngandani to joloke. Bludak. Maju melih, maju melih. Sikut cangkeme. Dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set. Ngenten iki terus tampani tangan kene jegloke raine jegloke dengkul. Blek blek blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Oh, ngono to. Ping pindho. Oh. Disit ngene. Dis walik set set ngene terus diganteni duduk ngene iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak penake dipun Cak Madya mawon. Ah iya. Sapa sing urung maju? Nah. Man. Kuku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wa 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 wani. Mung-mung suwe to, Man? Mungsuhe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lah ta. Gugu-gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Heeh. Nenek iso Antasena, Antarja, Gagah Gatotkaca, kuku kula dukumba den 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 den. Kok malah montor to? Kuku kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju kukuku. Kula terus mingke kula tantane, Man. Ya maju. Banter ya. Utus. Waduh. Kekena cagak anim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gegah Gatotkaca ya gelem, Antarja ya gelem. Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh kowe. Dar. Gugur. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigi gigir prap-prap teng walikan. Cicitraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman. Mama maman. Sesengkune budhek. Mama mangrungoke. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek gatekke. Bajigur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng gendhewa. Heeh. Pusaka kula mbat-mbat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silit. Tatit. Tatit. Cul. Heeh. Kena dadane Antasena. Oh, kuku kula joget seneng banget. Nantun-nantun tak jeng jeng jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang tang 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 pokoke kula kuku kula seneng sampean sampean krungu kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula balik. Heeh. Niku tangane Antasena codat nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jojoh nganggo jemparing trai kula kan. Jliar. Kuku kula kejek-kejek. Heeh. Dereng candare kula jreng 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 dumbulke sabetke sayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Heeh. Terus teteng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Urung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ora iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? D. D. Madhep rene. Waduh. Teruske ora? Ora wis wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah iki nganggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedelat kaya kena. Tak kempit. Edan. Edan tenan. Aku iki goblok-gobloke wong. Haming dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumahku kaya rasane padha e. Sosone nek ngempit ora mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Meng kok pakartine aku ora seneng. Nggo aku seneng pakartine lho tak uripi neng kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngon-ngon? Panik pejajalan ora? Kok metune arep wani po? Lho, lu meng genahke. Ora arep wani ngopo wani? Karo Antasena wani demen modar apa? Ha iya ta? Heeh. Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih ngono ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban cundha maneh dadi apa ibarate. Eyang Durna nggawa cundha manik ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah Ndara, mang semingkir. Durna kula balekke teng Sukalima ndak dadi maksiat. Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik titi yoni gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Mun katon padhang kahanan Karang Kadempel. Ya, Kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggen kula mbangun Karang Kadempel. Ya. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adhiku Wisanggeni. Sowan Siwa Ndwarawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semar aku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamus miang jimat lima sada. Siwa Semar aku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka kae Nenggala lan Alugoro. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara, aja nganti gawe kapitunane ingkang rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kasenggatan penjangka kula, Ndara. Long-long ramyang ning kang driya Derwang candra katawengan sumo ing tyas katuritan limut kabiyataning rujit rem remeng dri yo ma nawung kekuwunging kekuwunging wang wisesa Nimang sumana madinluwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara Setyaki wonten timbalan Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diweji prayoga nunggonira ngadhep sawetara iki ora panglingkaya nasawane anakku lanang Drepsila geni anakku lanang Ngrandu Gumbala wis anggeni padha raja sapraptamu nggir pinayunganing kawidadan wa aku ngaturke begitu katur ya wa. Iya, cah bagus ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Ndorowati tampanana, ndak gegem dadiake jimat. Antasena Raharja, cah bagus. Slamet aku, Pak Di. Aku ngaturke begitu katur ya, Pak Di. Iya, iya, Antasena ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Ndorowati tampanana, ndak gegem dadiake jimat. Kulup atmajaku sakarone. Apa ta ing dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa ana wigati wigati apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan wakmu ing Ndorowati. Sepisan ngaturake bekti katur ya wa. Ya wis anggeni ndak tampa. Dene dongkap ing angka loro. Prataku ning negara Ndorowati sowan ngersane Kanjeng Ndorowati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan. Nanging aku pancen diutus Nanging dudu pepunden Pandhawa ora ana liya kejaba mung Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar iya wa. Lah wigatine apa? Dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela. Ngene ya wa. Nalika semono aku kuwi ngimpi. Jroning pasemenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane. Nanging ora mblerengi. Wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ingkang cedhak lawan Kakang Semar. Ngono nggih. Iya. Tumuli aku nganti lawan putra-putra Pandhawa sak petara. Sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar. Apa to sababe lan werdine impen mau? Lah kok jemel Ndara Dasih impen ingkang tak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe. Ilah dalah. Kakang Semar bakal duwe gawe. Iya wa. Lah duwe gawe apa nggih wis anggeni? Ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwa Nayantaka dhewe, nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel. Tumuli aku nglawan para putra. Sago sakbiyantu kelawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepunden Pandhawa. Mula ora ana ilange yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka. Ya, wis anggene kuwi bagus, kuwi apik lan becik. Awakmu ing Ndrawati rumajang. Nanging nalika semono Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel. Nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka. Tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndrawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya. Mula wa gandeng para putra ing pandhegan anakmu Drepsila geni iki wis sago mbantu marang Siwa Nayantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kenjarane Wandrawati muga kepareng nggalih. Aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Mengko yen wis rampung nggone Siwa Nayantaka mbangun desa, tak kondurake marang negara Ndrawati, Siwa Ndwarawati, Siwa Prabu Kresna. Ing Duka yayasene pecoco bang mawi ngawengis kumejot padoning latri netra kocak ngundar-andir. Oh, wis anggeni. Ana dawuhmu apa wa? Ya bener. Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa, Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to wis anggeni tumuli anyaguhi dituwongkon dening Kakang Semar. Supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya, Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Nggir. Semar kuwi namung derajate ngaceplik, Semar kuwi mung panakawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndrawati. Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndrawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan wakmu ing Ndrawati. Mula saiki ya nggir kowe tak utus baliya sowana marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matura babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula kang sangka kuwi sanggeni aja gawe geger mbebuthek banyu bening kanan negara Ndrawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwamu ing Ndrawati iki sira anakku Drepsila geni, mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula kang saka kuwi sanggeni matur marang Kakang Semar, golek srana liyane wae, sak liyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndrawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis madha sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndrawati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggeni. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didum adil sing rembugan wisanggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndrawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh. Aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndrawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndrawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karep matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan ngonekke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki ming wong loro saurudun telu saurupan, mung panakawan wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung, tegese Siwanaya entuk kaya arep derajate ngaceplik nanging kae dewa ngejawantah. Lan aku ngerti, ngerti. Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumandhing kelawan Siwanaya Antaka tangeh derajate iso munggul, tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak B sadhae ngiyas karo Siwanaya Antaka, aku sing ora trima. Lho lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Nata Ndrawati, kowe arep ora trima piye? Pak D gelem ngambil mari ngambil Sekar Wijayamulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pak D ora tresna karo Siwanaya Antaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pak D ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tontong, tak tantang jotosan piye? Lho, kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sagu karo Siwanaya Antaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena, Sekar Wijayamulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin, isin karo mati iki tumrap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi umpama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku labuh karo kakekne Semar. Kuwi lah edan iki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Walah, yen ngono kok wis jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa, aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakekne Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakekne Semar, nggo beda apa aku ngabekti karo Nata Ndrawati. Ingkang dados senopati wonten negari Ndrawati menika kula. Menawi jenengan niku anggere Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndrawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate Senopati Ndrawati ingkang paman pun Setyaki. Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwa Udawa melu ora? Wah mboten, Ngger. Pun kula kantur ngaton kemawon melu-melu malah ngrekoso. Nendi papane wonten kadedean Mak Cilik? Medal Jawi kene. Yo, tak lakoni nek musuh Mak Cilik. Jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi iki malah dadi gegeran iki piye? Paman Setyaki iki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ah jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan rampung-rampung iki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Wijayamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndrawati iki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndrawati wani karo pamane Garbaruji. Wah, ora usah ditiroke. Wagu nyiroke. Antasena idak-idak upamane dak upamane ngono piye yo. Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadi cangsan to. Lah terus piye aku manut kowe? Kowe menengo wae. Sekar Wijayamu Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang digdaya ning Setyaki niku Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndrawati. Bagus. Semono aku Pak Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Wijayamulya? Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Gene margane patimu tangga tak ayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Ora ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babaling nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe iki entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo awakmu Ndrawati? Nganti tok labuhi kowe wani karo makmu cilik Garba Ruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe. Iki kok nek nganti gegeran upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara. Kowe Prabu mbelani kalian kula. Lah rak kriwikan dadi grojogan to. Terus ngaku mungsuh Werkudara. Ayo. Ayo coba nek mungsuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti iki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah mboten saged. Nek ora iso coba apa piye? Monggo. We. Wis to. Walah kendel kabeh. Lah kok ora iso delekke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono iki. Loh. Welah dalah. Wong edan tenan. Pancen wong loro ki wong dugal kewarisan tenan. Setyaki wonten dawuh. Mak glibet ning antariksa kowe weruh ora? Nggih, kula semerep nanging sinten? Wis anggeni lho. Lah wong Sekar Wijayakusuma ki tak lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok wo lah eling-eling anake Janaka, Janaka sing gerang senengane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngopo to karepe Semar iki kaya ngopo ane kaya ngono.